Snarta sesante konjok ngarsaning Gusti buka piwaraning suka tinonton tengen cipta wening manunggal panjering pramono jati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken sugeng rawuh sugeng pepanggihan kalian paguyuban seni sore Laskar Bengawan Sore ingkang meja saking Padukuhan Temu Kidul Jogoyasan Ngablak Umangkon Kabupaten Magelang. Ing dipidalo punika sumagya ngaturaken beksan sore kanthi mendhet ilah-ilahan harya penangsang gugur derek mangayu bagya dumateng pepundhen kula kinasih Bapak Heru Susianto dalan Ibu Emilia ingkang ringalan garwa menika halitaken dharma hangitanaken ingkang putra kinasih Adimas Jaki Abrian Pratama kepareng marak sowan keluarga agung kesenian soreng Laskar Bengawan Sore wonten ing Padukuhan Karanganyar Kelurahan Tambak Boyo Wewengkon Ambarawa Kabupaten Semarang. Sutresna budaya ingkang pantes midarsana sugeng amirsani ngantos titi paripurnaning beksan nuwun. Wadon loro sajake prawan kejur pasuryan indah. Sapa kowe lah? Semangkin apa dene prihatin? Lah kok mapan ana ing Gunung Danaraja kene?
Sliramu nderek ki sapa? Bibi Ratu Kalinyamat. Mesake banget. Atase prawan Sundi mapan ing Gunung Danaraja kan dikebak ing panalangsa kaya mangkono. Ayo. Nderek ingsun ndak kanthi kondur ing kasutran pajak. Kula ingkang pinggah wonten ing Redi Danaraja menika, Kang Mbok. Ana wigati apa sliramu munggah ing Danaraja? Kang Mbok Ratu Kalinyamat ingkang sepisan kula kepengin nguningali kawontenipun Kang Mbok Ratu Kalinyamat ingkang nembe teteki wonten ing Gunung Danaraja. Wonten ing saklengkeng Gunung Danaraja kula dipun panggi wanudya kalih cacahipun mongko tak sekenyok endah ing warni Kang Mbok. Sinten menika? Putraku Semangkin kelawan Prahatin. Semangkin punapa dene priyaden putranipun Jeneng Sunan Prawata. Bener ya. Kang Mbok Ratu menawi dipun parengaken Semangkin priyaden badhe kula kanthi kondur dhateng kasutran pajak. Sliramu bakal nganti Semangkin kelawan Prahatin kundur. Minangka jangkeping kaendahan ing pamardi putri kasutran pajak. Sliramu kena boyong Semangkin kelawan. Menawa sliramu bisa minangkani apa kang dadi panyuwun kula. Bono punapa ingkang dipun kajengaken Kang Mbok Ratu Kalinyamat? Yai. Sliramu kena boyong Semangkin kelawan. Menawa wis bisa. Dewanake sing pustakané Arya Penangsi. Kang Mbok Ratu Kalinyamat minangka wujuding pangadilan Kang Mbok. Nggih. Badhe kula pinangkani Kang Mbok. Nyuwun pamit kepareng kula langsung kan kasutran pajak. Nggih. Ini Semangkin lawan. Sliramu sak klon tetep dari aku. Ono yai hati dijoy bakal koyo sini. Ayo kundur dari aku. Hari Penangsang, hari Temangsang. Hari Temangsang. Mutiara Demak Bintoro. Nalika Kraton Demak Bintoro rebut panguwasa ratu,
para satriya kabeh gumregah cancut ing budi anggayung kamukten sejati. Jepang Panolan ing jajangka taruna traing kusuma rembesing madu putra Pangeran Surayata wayah Babah Fatah jimboning ratu Isam sepisanan ana ing Demak Bintara. Jangan asli. Ah, malah kemudian. Harya Penangsang Satria Jipang Panolan Bronto lungguh nata para prajurit handaya mantri handek mantri Anong Kyasti Sumurug Jwesti